Put. Iya Mas Bojangi. Rada mundur. Yang apa? Sampluk. Bojangi ya. Sampluk tepak kapok kowe. Ya lo salam. Uluk salam nggih. Ini saking Pacitan enten nggih? Keluarga sini dari yang Pacitan. Dari Pacitan. Oh, luar biasa. Jauh. Mungkin ada yang mau nyanyi dari Pacitan nggih. Mau minta gak lagu apa-apa. Boleh ya Mas ya? Boleh lho dari Pacitan. Oh. Pacitan kene iki udah koro 6 jam perjalanan. 6 jam perjalanan. Ya nek numpak sepur kelinci lho. Oh iya. Ya, selamat dulu mengucapkan selamat dulu selamat buat Mas Mbak Manten nggih. Bahagia selalu pokoknya. Pokoknya ya. Cepet dikasih momongan juga. Nek jek anyare gelas siji ku wong loro, mimi pah nggih. Yeah. Nek wis suwe. Sopo nek kaya aku iki nyedak aku. Alah lho. Enggak, pokoknya pertahankan itu semuanya. Iya. Wis rasa nuruti hawa nafsu. Tapi iya toh? Nek nuruti hawa nafsu iki ijek nek wong ayu jek nek sing luwih ayu, wong ayu jek nek sugih. Cara wong kuwi duwe Avanza jek pengen Pajero, Pajero jek pengen Ferrari, kamu mongko sok menungso urip dijatah mobil sing luwih penak. Intinya bersyukur ya Mas ya. Sing iso nggo slonjor. Ambulan. Wah, aku jak mati. Wah. Amin. Ndase. Iya. Daturke. Mengke Pak aja lamis mengke Dik Santi jatahe lah kowe saiki. Apa sing kira isek ning atimu? Apa ya Mas ya? Diaturaken. Gelo ya kenek. Ah gelo ya senenganmu ya wis. Wis wektu iki. Ngepasi gelo. Lagumu. Diaturaken gelo mawon. Iki yoga iki memang didheweke sing elek-elek kene ngono iki. Heeh. Sing bagus-bagus kok nek ana. Kok sik mak sing tuwek dipateni ngono. Oh ngono. Sing iki kene sik tuwek to? Lemu elek kayak dhuwur ngono to. Pada pojok ya Mas ya. Mundok kan dulu. Enggak Mas Mundo ganteng kok. Ganteng apa? Manis kok. Kuwi tuwek sithik gondrong kan dulu. Kowe niki wis ra hitungan iwake kowe gitu. Apa iya Mas? Wong golek rewang kudu sing sabar. Gelem nyuri iwak cilik-cilik ngene iki. Ya. Wis mangan ta wae lah Mas aku tak nyanyi. Yo. Akhir mencah. Rawuh. Nggih menawi mesti aja nyanyi nggih. Dadi ewoh. Ewoh.
lan orane, ibu lanan orane saiki gumantung kebijakan, bukan izin loh, kebijakan Bapak Lurah. Jadi bukan izin, nek izin ini anti mudar corona rungo ora mungkin enak izin. Luar biasa ya Mas. Jadi matur nuwun Pak Lurah pun estu Pak Lurah pokoke yo Mas mantan harus berterima kasih Pak Lurah. Pak Lurah iki ngendika tidak ya tidak. Ning ini tidak izin, mohon maaf. Ini hanya kebijakan. Rezekine awake yo nang tangane Pak Lurah ya. Rene iki entuk 400 iki nggih mergo Pak Lurah. Matur nuwun Pak Lurah. 400 nek tak syukuri lho. Lah tak tukoke jam siki ya. Membus 4 juta, tembak kene 40, tembak kene 400. Wah, medok. Saiki tadi sugih no. Ya lho, no, nek entuk lho entuk. Yo. Koyong ini lele. Yo angkatur Arsika iyo we Pacitan pindah rono. Lah ngopo? Arep remi. Anu arep istirahat, istirahat maksud istirahat. Nggih, selamat istirahat nggih saking keluarga Pacitan. Capek saya. Ibu-ibu, dereng antuk nggih. Dereng ilai Mas-mas. Nunggu nang kono kalau mesan ibu-ibu nang jero. Gua jelas neng kono loh, gua lah Mbah Putri lah, gua sopo niki MC nih, MC apa MC ini ku tekak mbah, oh tekak ya wah malah wedi ya Mas, apa wedi, anakku dia wedi pun emang liya lah iya toh koyong lele.
iki arsika mbengi iki ya kerawan maestro muda.